langkai sang nalindro prio sejati ning prio engkang kagungan pribadi luhur lan minulya apik budi pakartine sasojo apa anane sikap tandang gawe lan nyoto hasilé sejak karo rakyat amarga duwe kesenengan bangsukan resang diri piye kahanane wong cilik katemenane mangerteni apa sing dibutuhake lan apa sing dikarepake rakyate buktine rakyate padha ngarepake dan menikmandat supaya dadi pemimpin RICG ing tangan Nusantara iki milo aku ngajak kabeh sebagai tancut paliwondo priye supaya Nusantara iki bisa luwih prayogi kemari Pak Rosinawi aman sentosa adil lan makmur ora kurang sandang pangan lan papan lan apa-apa wae sing dibutuhake ayo Raden nanging aku yo pesen kang jujur ikhlas kandungan marang sang yang jagat ojo nganti mandek tengah jalan ojo mandek tengah jalan ayo kabeh padha dukung presidene ben bisa maju nusantarane ayo.